gerbinin nurunke panjenengan ingsun. Oh. Mula jenengmu Sangyang Gagaruta. Setan iku. Nek awake dhewe iki gagar mayang kok di anak kowe blek kok ngono. Kono lah sak karepmu. Wis. Kabeh anakku. Nek kowe ndalan tiru bapak ya anakku, nek ora dudu. Amarga bapakmu ki kanggo panutan para taruna. Nek kowe ora gelem ngaku wong tuaku sak karepmu. Nggih Pak, nyuwun pangapunten Pak. Nyaosaken pangabekti kula ndara. Iya nul garing tak trima. Pangestuku tampanana. Kula pundi wonten mestaka dumawa wonten jajal mekta wardo. Merambah dumateng anak simakula nyuwun paring-paring den ngandel ora. Kuwi jan jeblek mbokmu kuwi. Nek ora nyuntuh mbokmu tanpa muni nyuwun paring-paring wae lareng. Oh iki kaya kleru taku iki. Wong ki arep wirangan ya. Ora ngono kuwi reng karang kowe iki pancen gak duwe apa jenenge ciri khas. Ciri khas kowe iki ndi karep kaya ngono kuwi ngono. Sembah bekti kula kunjuk Gus. Ya wis tak trima Petruk tampanana pangestuku. Kula pundi wonten mastaka dawuh wonten jajal lumebeta wonten ngesak dados tumbasan rokok larat-larat. Kuwi kumat edanmu. Ketonto-tonto lemu dadi tukang nata gamelang. Apa-apa rokok. Wong rokok kok bendina kok nyumeti pendak entek nyumet kompor apa udut. Ngaturaken sungkem pabekti kunjuk saipun Ndara kula Raden Janaka ingkang nembe rawuh. Anakku tenan iki. Iya Bagong tak tampa mbageke karo aku. Pangestuku tampanana. Setan. Kok ngono kok lewuni Gagaruta gagar mayang. Kakang Semar. Nun. Aku tak matur rada mangseka. Semarika den prayitna semurire eko bali titiyani Gandayana Trisunya purnama sasi. Koko Prabu Puntadewa murca tanpa taliwara marang para kadang. Koko Prabu Ndrawati sakadang rumangsa kelangan daya. Jalaran pusaka ilang dayane apes tanpa duwe kekuatan. Kabeh iku memiturut ngendikane Koko Prabu Ndrawati gumantung Kakang Semar. Awit Kakang Semar ing kewajiban momong para Pandhawa. Duh Kakang, sabdane Koko Prabu kang pungkasan. Yen Kakang Semar ora bisa gawe tentrem ing negara Ngamarta, alah dene Kakang Semar dadi pamomong ing Pendhung. Semarika den prayitna semurire eka balik. Titiyani Gandayana Trisunya purnama sasi. Kilar semedi tengahing latar. Ambakna namung seklimah ngendikanipun Ndara. Niku rada ngrenjel teng dada kula. Awis sinuwun Bathara Kresna ngendikaken yen ora bisa tentrem malah dene Pandhawa dimong Semar. Iya pancen mengkono. Niku sing luput dudu kula. Ing lepat niku kang Raka sinuwun Ndarawati.
jer kula menika sak sampunipun inggih sinuwun jumeneng ratu wis ora momong yen jaman rikala wonten ngukira tamu pancen sing momong Semar nanging bareng pun nampa kabejan nglengahi dampar sinuwun ngamarta jejering ratu para kadang pinangka sentana pikuat pengayomipun inggih sinuwun Tandrawati ana apa-apa negara ngamarta tanggungane Kresna njur kula genti dima ngaten bayar kula dundaki gandeng kula pun sepuh dipensiun lah kok apa-apa kula mboten trima kula kepengin ajeng ketemu Kang Tandrawati wis senajan niku ratu ning batin niku purunan kula iya lele mentereng mengko Pak aja nangkir medeni Ndara Janaka lamun surak karo sinuwun Ndrawati ya engko nang kono le mentereng pancen mripate kok iki yen pancen mengkono aja nganti kesuwen ayo Kakang Swarna Ngamarta tindarin maiko dek iki reng nyun truk nun gong nyun mangkat sing carta gris kangunggal kawi Natlasmana nggenya lumaksana Dyanarjuna kadhiraken para abdi Irpat Panakawan kandhek wonten madyaning wana katemping samirana kang sumiyut nempuh pringangganipun Raden Janaka nuwaken gragapan ing penggali saya luar aras apyor sorot lintang kang kumedhap titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita santwi jawara sang Twijawara brengeng lir kumaraning madu bronto manungsung sarining kembang gri krosabar bantring angin bisa nyempal pang gedhe ngrebaken perso kang sprangkul rong prangkul
saenggo blasah ngadang dalan cobaning jauh tuang tumantu marang sangat bagus pedeting baret tanpa kanyono-nyono kepranggul prajurit wanita Dewi Kumurwati kaget preso Satrio Bagus utama anggambar aruming kusuma yatal mawur madu bronto gembrang yen ngandika tumantu ing Maduwardana jagat Bentara togok nun satrio tanah Jawa kuwi tak pikir-pikir kok ora saya elek mau kaya ngono bagus iki maluwe bagus meneh niki adil kok Gok nggih sing bagus dadi siji sing ala dadi telu kuwi wong paldu sing regem tiyang niku Idri Kareng ini wong nggih ampun sembrono niku cok gelem sing ora-ora Leno Bres saya Bagong iki arep dimanjeri karo berdua dua elek-elek ya kok nggih terus pacare wompong modhok e. Wataga kok wompong. Takone ya kok mati-ati. Nggih niku Janaka. Iya, Pak. Nggih. Oh, 12. Wong baguse kaya ngono to kok. Nggih. Sampeyan ampun cerak-cerak banget. Pandeng Janaka sampean tobat. Kok njuk tobat nggih? Urung tobat. Raden aku tak takon. Sapa kekasihmu Raden? Wong ayu-ayu kok kasar. Tembunge tanpa duweni watak wanita. Kapok ora kowe. Karena sing ngomong togok e. Kowe takon karo aku Cahayu. Mbok ora ngalem. Iya, aku takon panjenengan sapa? Lah kowe sapa? Kumurwati aku. Panjenengan sapa? Aku Janaka. Cocok kok. Nggih.
Janaka ya Arjuna. Sing kuwi sapa kuwi? Edi Sugareng. Ya paling jenenge Gareng kuwi tenan. Sing dhuwur Petruk. Sing jenenge Petruk kan nggih. Lucu wong kok ngemut sekrup. Lah sing mburi kae ya wong. Tak ndono aku men cethuk ah. Ngantel ora. Hati-hati lho, hati-hati. Ini tukang ngerayu nih. Yang mboten gablek napa-napa. Jenengmu sapa? Lah sampean sapa? Kowe dhisik ngaku, ya bareng yu. Bagong. Oh, Bagong. Sampean sapa? Kumarwati. Oh, Kumarwati. Bojomu ndi? Aku ora ndek bojo. Oh, padha. Don duwe jual. Kok ngono kok ngerayu le. Andel boten iki ora celmungan to. Niku nek boten enten wong sampean bledik. Sugeng Pakde, waras. Kowe waras wilujeng. Pakde kok mboten tindaken kula. Napa ora napa-apa. Bapak mati Pakde. Wis. Celmongan kuwi ora. Wingi dereng suwe kira-kira 20 dina mriki Pakde alah ngenes. Kurugan tembok. Kita omahe gedhek e. Ayo kurugan gedhek niku. Jan mati pules Pakde mongko anake loro ne kocel kabeh. Ora ana sing ngrumat kejaba ming kula nganti kula ketandekan utang. Ngragati anak sekolah. Diutang bapak. Utangmu pira? Ya ming karo tengah yutanan Pakde. Nyo tak ijo. Bapakmu ki adikku kok ora nglayati ndono to Le. Sampean ngolah ngalih, are mati malah. Sing kandha mati sapa? Bagong mau. Kowe mati ketandekan utang karo tengah yuta. Tuwa tak gawani duit 1800. Malah wong isih urip kemalingan ra kebabahan. Iki mau kok. Lah iya aku jaluk. Panjenengan wis tumbur tutup. Janaka apa? Saka kersane Koko Prabu Kadang Werda. Janaka dijak tetepungan supaya aku sing nderekke. Dina iki Koko Prabu tunggu ana jeroning alas. Kurumanggala. Ayo tak nderekke Kang Mas. Mengko tetepungan karo Koko Prabu mbok menawa bejane. Bisa kelakon aku nderek panjenengan. Piye no? Rantai Mas. Ampun pun ketoke guneme alus. Nika ajeng ngrah ndur Janaka ben kecekel. Ampun pun lho Gus. Gusti Pranata Ngamarta jengkar. Panjenengan nembe menggalaken dhateng jengkaripun Kang Raka. Njur kena godaning wanita sing ngurung tau tepung, ngati-ati. Aku kepeksa urung bisa minangkani penuwunmu. Mbok menawa mengko siji dina aku sagu. Yen wektu iki aku bakal angupaya jengkare Koko Prabu. Amit sewu Janaka. Aku ora jeneng Deksura. Yen pancen kowe manut mapan tak suwun. Ning yen kowe ora manut apa kelakon aku ngrodo badhe peksa karo kowe. Tandang tikel sang kadalrong Yekata sang pinarwasa gumregut magut ing ayuda
Yen pancen mengkono rupak Janaka wae jembar aku ya wani. Aja takon dosa budya candhak gedeng tanganmu. Gendreh manis Eko dikamantian lono kungas jagat ora kena disuwa Janaka. Aja takon dosa tampani pusakaku. Kerengan aduta sing balung ting kulit kula mboten napa-napa Den. Ning bari pusaka ni pusaka dudu sembarangane pusaka kaya ming gumbal. Ah nggih. Senajan to niki gumbal niki sing duwe wong pinunjul. Adi kula Betai Durga pun mundur. Dadi mati sing gerangan. Panjut teko mangkono kocapo Ki Semar Badranaya matek mujijat marmane cinaketan pusaka agemira Sang Batai Durga ketaman daya panguwasanipun Kyai Semar sanika wangsul pindha kadhe pengangin nempuh marang Dewi Kumara kontal dal tepi. Potogok melayu-melayu yung kriwikan dadi grujukan Ndara kula Dewi Kumarawati iso ketemu Janaka
ning nyatane rada peksa Janaka daga nyemelang lepasi pusaka di rupaka lan ketaman kemandenipun adi kula Semar la pusaka Bali ngenani marang Gusti kula Kumalawati untar. Waduh kepiye to kula tak nututi Gusti kula mangsa bodho Janaka mang cekel. Manebak manaut singa kang anabdolawan malumpating penawi kowe sing jeneng Janaka. Iya kuwi sapa Simo Handaka? Gustiku ilang tak kedhepake mergo saka tayang. Aku tanding ngono. Aja mlayu pecah mestakamu. Sampeyan mangasta pusaka ning sing penyan cekel pusaka sing merantasi Sarutama manglepasi. Sangger Sarutama maju wis. Ayo mang. Kok musuhe kok nyemelangi ya. Macan ning sirahe kaya banteng kok. Mbiyen kuwi sing ora genake mbuh macane mbuh bantenge. Keterangane ora mung wong sing selingkuh, jan. Matane do selingkuh. Antemi ora. Wah. Lepake pusakane kuwi iya, Petruk. Semono ke taman pusaka Kanjeng Kyai Sarutama kang tumemring hanggane Simo Handaka sirna margalayu icaling wujud Simo kang sirah Handaka Badar Gandharwa.
ingkang sejatine kuwi Wasmana bala ngalengka aran Diktiya Kilat Meju ingkang wis wujud badan alus sumuju nggiri godho Raden Janaka Satemah kena perbariki Semar Badranaya. Wah, aku ora bali no selo srengat selo kedengangan bocah siji ki wah nyemelangi panjamaning semono iki. Yitmane Diktiya Kilat Meju wadya bala ngalengka rikala semana kutapa ingkang kinaos sinambeting cinarita inggih wonten ing kraton Ngamarta Prabu Buntuh datan wenten ingkang lenggah inggih Sinurnata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kapinangka gumantinipun ingkang rayi Prabu Buntadewa denadhep ing Raden Werkudara jelasan ing Raden Janaka kang nembe sowan sesarengan mangki Semar Badranaya. Meraino semubang hiwang aruna kadinektraning aku rapuh sabdaning kukila rinkaani kura saketer kinidunganing kung
sing pinipanco bebetoking ayam ono merak mangwes lir tunggangan colo Iwang Sukma ngalindu bawono langgeng Yayi Sena Kresna kakang Gopo ora bakal samaring pandulu adimu Danawikara ingkang wis sowan didherekake Kakang Semar Badranaya enggal didangu kepiye karepe Semar Yayi Arjuna padha basuki nun pangestu dalem Koko Prabu winantu karajan mirsani kula Paduka ngaturaken sembah pabekti sayugi gunjuk iya tak tampa Kakang Semar padha basuki nggih pangestunipun Gusti Nata Agung wilujeng Semar kakekku padha basuki nggih Ndara Werkudara kados pinangki sae boten wonten alangan Nat Krasmana ingsun utusan adiku Janaka nimbali Kakang Semar jer Kakang Semar iku pamomong ingkang utama mungguing Pandhawa nanging apa sebabe Yayi Punta Jengkar kok dadi Kakang Semar mung kendel wae kaya ora ana tanggung jawabmu Kakang sanika tak mapan rikala jaman timuripun ingkang sinuwun ngamarta sakadang niku dadi mungungan kula sok kapan dadi bocah ketrima Jawata maringaken pun ketrimah nyatanipun bisa nglenggahi kraton Perentani Nun sak empune dilenggahi ditata sinuwun ngamarta ingkang jumeneng ratu sentananipun para kadang panjenengan dalem sinuwun pinangka dados pangayom ana apa-apa tanggung jawab Kresna mati tak uripke lara tak tambani lah kenang napa kok dadi sinuwun ngamarta Jengkar penyan mung ning kok banyu neng kaya tugumane Arcamra njuk teng pundi tanggung jawab pengayom ampun enak-enak nek dong ana ganjaran ampun enak-enak nek dong nampi nugroho ning yen ana kerutan kados ngaten ora mengkandel wae lah niki mangken Gusti Pranata ngamarta ora ketemu ngati-ati kula mboten trima sinayang manggelung mangruk mining mangruk mining Cakra Baskara kumitir micil sangking ngasta ngeling ana doaning puncaking gunung Pancatnyana Werkudara apa Janaka wonten dawuh kembar Lilan Karben nyaketi Ibu Kunti pun Kakang bakal temandang rumangsa kebakar pikiripun Kakang nampa ngendikane Kakang Semar sing pokok pun Kakang ora pati-pati bali yen gandeng asta Yayi Punta Dewa
ngijene wong tanggung jawab ngoten. Perkara wingi kembang ngampuh. Saniki pun boten ampuh. Niku jenenge Sinuwun Ndarawati sing kesandung rata. Senjata cakra ampuh saniki njur ampuh. Niku ya Sinuwun Ndarawati sing kurang lingkrumat. Ndara, opo? Sampeyan ampun meneng-meneng lho, Den. Niki jabaning kraton Ngamarta pun dikepung. Iki makrek ora sampeyan tandangi, ora penyen bendung, bisa kelakon kawula cilik sing dobrak-abrik. Sapa? Nun, sapa? Selayaning kula tak tandangani. Ampun lunga-lunga. Kang rayi kekalih dipun kancani ngrimuk kang ibu. Iya Kakang, kula tak temandang. Dadi temandang niku nek kawula karo Gusti bareng enteng. Nek kula kudu mengemban kewajiban kula urip teng Karang Kabutan, ora mikirke negara Ngamarta. Negara Ngamarta dadi sungkang pun balik. Sing hati-hati Kakang pun boten sanget. Kiring pamuk bejo mawancana Bima mawa pagon lawang sing nom-nom adonangken. Iya Kaki Semar, aku ngupaya wa Prabu ana dalan ketemu karo putri sing jenenge Kumorwati. Niki wong pundi? Tandangi keng Paman Janaka. Sakniki sampean mboten sami kira Kumorwati ayu nggih pun ngajengi. Pun wonten sing ngrumat. Sing mang pikirke sakniki tanggung jawab satriya. Ngamarta dadi negara jajan. Kang Rama Werkudara mboten belani niki mangke saged kelampan kecipuan nggih pun temandang. Terus Kang Mas tuntuti Rama tandangi. Sinuwun. Badhe rawuh pundi sinuwun? Badhe ndak pundi Gusti? Aku mau didukani bapakmu. Kajenge ming wong tuwa ora dong. Wis dipenging ya mesa clemongan. Pun nek didukani bapak ampun dagem gerah penggalih nggih. Diwales sesuk rasane dhuwit.
men kapok. Semar Badranaya. Ora apa-apa wong pancen wong tuaku sing baku saiki Petro karo Bagong melu aku. Nggih ndak kuwi to. Aku gebacut prasapa ora pati-pati kondur manunggal yen ora gandeng asta nyanyi. Kula kali Bagong nderek iya gareng ora. Bungai cekle. Golek rombongan. Ayo Petro tutke laku nggih. Dia teko mangkono Kocapo inggih wonten sukuning Gunung Jamurdipa Sang Dewa Mambang ing kono datan mendha kamurkane ngonto-onto Sukma Jati. Sukma Jati kowe nanti aku dinteni aku kudu melu ora oleh melu buntu dalanmu digoleki ana ngendi wae ora bakal ketemu. Jebul ngrusak alas iki to. Sinun Ngamarta, iya. Buta niku, iya. Nek dadi buta kapan ya? Ya ora omong karo kowe kaya model. Percuma omong karo kowe arep nyokong apa. Mandang ngono. Nek ora tak pethokake ora enggal-enggal bisa pinanggi. Ilang sipate Natandra jelek dadi kandhanu. Kanglang tata kalono netra lir soroting surya tutuk pindha lenging kutha aga ora dalah bingungke wong sak negara ora gelem bali rak pringkake becik ora kena tak kegulung Tru. Tru. Kowe iki nangis ngopo? Ambune mikirke Gusti Natandrawati iki. Jebul tresna tenan karo sedulur. Tur ming nak sanak kuwi lho kok. Aku anjur nesu. Arep perle nesu dadi nesu. Wujude ya dadi buta kok. Ming sedulur belane kaya ngono prandek kuno. Sing tunggal wong tuwa akur kowe Kakang Adi ora tau akur. Nesu colong-colongan temenan. Ngono ngomong. Ayo ke mangkat dong. Gusti kang kunjuk kepiye kedah ora usah melu-melu wong cilik kok melu-melu. Butuhe ngalor kon ngalor-ngalor gitu-gitu.
Tunggu ngono. Ora mung temandang. Inggu temandang apa? Dilalah. Wah! Yaksa Kendra lir mangan anung siung nyomingis aku erene anopo nek kena penggake becik elingo kewajibanmu kowe bali ora ngerti batinku aku gelem bali nek wis ana baru tak kegulung senajan namung kendel nanging rame saking awratipun goget padha sanalika nuyah-nayuh keparing Jawata Dewa Mambang Badarnata Ngamarta Sang Dewi Krama Badarnata Ndrawati kaya ngapa kagete prisa kang wis suwung jagat Nun Bagong nyun orang ngira jebul yayi ketemu nanging jebul jagate wis suwung nandur ora ana ta omahe suwung ana ta digathoke nembang mau kuwi to jagate sungi tegese sukma jati ora ana yo tok gathoke omahe suwung aku nek ora nututi ora ana paedahe aku tanggung jawab aku njal tulung ragaku tunggono Sinuwun iki do kepiye to iki ya? Ini Pak ngupaya Sinun Ngamarta Gusti Kundrawati iso ketemu ning jagate suwung. Yo mung pamit tunggokno aku tak nututi suwung sisan. Kaya ora dikontrake. Wah, piye? Tanggung jawab. Aku ndak turung bapak tunggono. Aku tak nututi.